Kayak wong sing ngentekke rokokmu kae wingi kae. Oh, kae sing ngentek rokok kuwi kae. Kurang ajar kok. Dompete wae rokoke we, ndak dijaluk wae. Jagongan iki nek ora ana rokoke ya ora yahut lah. Lah ya iya ah. Lah di rokok apa ora? Ora. Pengen tuku rokok piye? Heeh. Jebuk kae duit nang amplop kae, Bos, nang Yo, meja. siap, Bos. Oke, Bos. Ya. Yang sisain tuh kae rokok ya. Ya. Aku sisan sebungkus ku ya. Ya. Bun, monggo Bos. Li, tuku rokoke. Rokoke apa? Rokoke sing paling enak, sing paling larang lah. Oke. Ki, Ya. Ki Bos. kok godhonge priwe? Nek gorene rokoke. Ya. Ki, boleh. Ulo asem aku dikerjani bocah-bocah. Kapok lah kerjaan ben ngrasake tuku rokok. Aman rokokku, Bos. Wong modal ngono kan ora dikerjani ya tuh mantap, Bos. Lah iya. Bongko kowe.